susah dadi Joko Mancene yo dasare titele sarjana pendidikan. Iki mbiyen sing marahi ya sampeyan lho. Ning salah asuhan, salah jurusan. Kudune ning SN. Iki kok malah kudune mlajari cah TK iki malah dadi penyanyi. Ning ora dadi boyo, Bang. Iki termasuk ya menghibur. Menghibur kuwi entuk pahala to, Mas. Alhamdulillah sok sapa sing gelem gawe senenge liyan insyaallah cadangane mlebu swarga. Niki anak muncul. Anak muncul ki. Iki arep nyawar iki lho, Mas. Oh lho, iya. Adik. Pinter nih. Pinter. Nanti lagi ya bilang mama ya. Bilang mama ya. Iki lagune geton nganti pikun, Mas. Oke, diaturke. Nalika pisan ketemu kesempatan dadi gregeting atiku kurang lakuwa sira teko kandha Pikun ini adalah suatu kesalahan yang sangat fatal sekali. Mula ya tak jaluk iki kanggo Mas Manten, Mbak Manten ojo sampai nglanggar. Pelanggarannya apa kira-kira? Pelanggarannya biasa niki nek wis usia pernikahan 15 tahun sampai 20 tahun. Lambe tipis bathuk klimis. Semoga bisa menghadapi semua cobaan dan ujian dengan sabar gitu ya, Mas. Iya. Duh Gusti niki
Java musik campur sari Indonesia. Aku getun mas, tak kira wong kuwi sing apik kanggo awakku. Aja duweni rasa getun nok mergo rasa tresna sejati kuwi tekan sajroning ati no. Sesepuh Mbah Demang ya ta. Iki miras menjemput Mbah Lurah niki mengki. Ngono. Dadi soalnya sing kagungan wilayah lho Mas. Sampun paripurna tembang getun nganti pikun kasus jumenengipun Mbah Demang. Betul sekali. Nek Mbah Demang dereng kersa manem Bromo kuwi ora gayeng ora rukun ya. Kudu kawiwitan saking Mbah Lurah. Mangke sasampunipun Mbah Demang Pak Dimitra. Betul. Iki dibacutke nak ya garek saitik nak. Duh Gusti niki ana ing marcapada ya nok ya wis muga-muga